Monica, di sini saya. Monggo Pak Puji. Golek sapa? Apa? Golek sapa pen ngerti? Apa nih? Golek Bu Rahma. Oh. Adalah bapak. Mugianto berkain widi. contoh dia di depan. Ayo dong. Daripada melipir di sana nanti kesleo lo ya. Biar leader di depan, biar kelihatan sama semua dunia. Semuanya sampai bawah ya. Yeah. Oke. Baiklah, sampai bawah. Ya. Pengendang berkacamata, lihat bokongku. Ya Minggir, Allah. kita minggir. Mending kalau bokongnya geser. Geser, Bokongnya ya, kayak maksudnya. nongko sesigar rapi lah bokong bosong. Ora, bantet. Apa nih? Lo lek di nganu lek bokokin penongko sesigar kan ibarat nongko sesigar iki. Cek. Mok.
Iki malah utuh bantet saking bantet. Iya sampai bawah semuanya. Oke. Orang sampai bawah tak dendo. Mugian tok berkah ini. Sampai bawah, sampai bawah. Nyage langsung pegang senjatanya.
Mongko setia hatiku kepingin elati Rasa tresna ki kelangenane Dik Wiwin. spesial kagem Bu Win. Iya. Monggo. Loro jonggrang nggih. Ibu nyanyi sendiri bisa. Terima kasih Bapak. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Cukup bagus kowe aja malungko marani kanggo kuturung rapor bela mati kang Mas Prabu Kumala apa sing nyolak kowe kanca negara Obat yen nanging jagat ora mesti yen aku lananging jagat. Duwe aji ati wedi mandraguna. Lara jonggrang manuta sun tunduk garwa. Iya jurang panuwunmu tak turuti. Loro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Perang iki kanggo kuturung rapor bila jagat. Mantap. 500 Putra Prabu Bagong Raden Damarmaya. Dwi Aji Sekti Bandung Bandawasa Lara Jong
jonggrang manutosun pundhut garwa. Ya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Sekali lagi monggo Pak Tardis ya. Sesek mlebu sedeng masuk Pak lara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal dadi wanita boyongan Ayo Pak. waspada dek minul prajuritmu kalah parang ora mokal dek minul dadi boyongan. Monggo Pak Puji. Tobat-tobat Cindy wanita terhebat ora ngerti masa pancalanange jagat kardi Prabu Pangerada Maramoyo duwe aji sekti Bandung Bondowoso lara jonggrang manutosun pundhut garwa. Maju Dik. Wis sama AA aja Dik sini sayang. Iya jonggrang apa nyuwunmu tak turuti. Dedek gubuk asmara masih gubuk. Yang liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo masih perawan Pak tadi wayahe. Wayahe arisan. Wayah arisan. Nah,
Iya. Iki Iya. wayahe napa niki? Arisan. Oh, bu. Ayo bontote. Catetan sajroning kalebu datan nutur saya merati aku kowe dadi garwa marga laren gubuk kaswara masih ya Dek Mas. Yo. Iya iya yo. Iya iya yo. Dene Mas, niki mengke nyuwun anu Pak Puji nyuwun nganu tambal ban. Nggih. Dong apa ora? Wes di DP orang tambel bane iki. Wes di Tenang DP. saja Pak Puji kuwi. Pokoknya malam ini khusus buat panitia. Oke. Dong apa ora? Oke. Catetan sajroning ati datan luntur dene Mas. Saya merati kowe andom tresno marga larene gubuk asmara langsung tambal ban rana sing tinggo LC. Oke. Yo.
Pilihanku berikan biru jarine kang warini Oh Magung Prasetyo tabung ijo saja lakon atiku Lek Sumba NTT Dek Cindy ini lagi nobar ada Dek Wiwin ada Lek Sumba NTT Lenggah wonten Jawi teman mantan mriki wonten Jawi aja siap mangga bos-bos Dek Wiwin tabung ijo Oh Magung Prasetyo Mbak Rusmini Lek Sumba NTT Mas Wigiono Masuk Dek Mino Mustafa sayang malah company terus liramu jejer dewe antum tresno ngumbar nafsune asmara lari aku yen nyanding wanita liya wis milih tresno aku wes melia bola bali wes milia tresno aku apa dheweke wes milia dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga ayam tentrem sesek mlebu sedeng sesek mlebu sedeng masuk Dek Mino siap bablas teh kangen semu mripat iki wis ra iso digedhepe terus liramu jejer dewe adum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih
bali Wes milio tresno aku apa dheweke Wes milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa jojo kangen asemu dekno lek sumbang tene Mbak Mini Mbak Anissa Ayu Sundalu selamat malam nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ono jantungku pengen mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu lek sumbang tanismu esemulan guyumu rena wangi mung tansah gawe atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edani malah katonek potong yuk kita dua lagu lagi bersama Ayu Cahya Muda teman-teman Anda. Ayo al artis Dek Cindy, Dek Nimas nalikane Dek Minul ninggalake aku brebes milih rasane ono jantungku pengen mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandek neng gulu
Esok-esok kemandang nyambut gawe. Sawang mangu putane Gunung Sewu kebagaan pariwisata. Dina Minggu muda-mudi ases kanca balik ombak tekane rujuk karo sewu ceria kang tansah lumaku jawe nyinawe karo mesemu keping lawang mangu indah. Ini satu lagu lagi kemesraan semuanya seluruh panitia, monggo kemesraan. Sakabeh tak tepi aku tansah nyuwun ya wiji inebehno ing godhore tono ayo mono mring kawula saiki tandhani bisawadan yo ati sawiji muga-muga kasembadan ana sakabeh panyuwunku kabeh bebesten iku dan lan bisa den selai mergo triprakara jodoh bagyo pati tangranui. Niki tinggal anu acara dari untuk segenap panitia. Nanti Pak Puji yang siap. Akan timenepeng ati rinoso enteng kandha lakoni kandha esti bisa kelakon ing nebeng madya kamulyan nyonya cahya muda.
sepi aku tansah nyuwun yang widi dinebehno ing kodhoren tono ayo kono mring kawula saiki tak hati-hati bisa wadan yo ati sawiji muga-muga kasembadan nono sakabeh panyuwun kabeh pepesten iku datan bisa den selai marga triprakara jodoh bagyo pati tangranui ngatur Dik Wiwin Pondok Gede akan di menepeng hati rinoso engkang tak lakoni kanda esti bisa kelakon ing tembe mangyo kamu yang lagi nonton bareng Mata Sebar Keluarga Besar Kampung Jati Pulau Gadung